Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'mati al-ma'budi bi qudrati al-marhubi min azabi al-marhubi fi ma indahu an-nadhi amruhu fis sama'i wal ardi alladhi khalaqal khalqa bi qudrati wa mayyazahum bi ahkamihi wa azahum bi dinihi wa akramahum bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hafidhu 'alas shalawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat Isya, salat tarawih, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat para sedherek ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Santenipun kita lajengaken monggo kita sesarengan ngucapkan puji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten kenikmatan rahmat taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing dalem menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir batin sehingga kita saged nindakaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ing menika salat Isya salat tarawih kanthi berjamaah wonten ing Masjid Sidoarjo RT setunggal RT kali RW sekawan apa 6? 6. Alhamdulillahirabbil alamin. Padahal siame awan lho, bengi-bengi wis bar buka bareng ojek ora konek ya. Ibu-ibu sampun buka sedaya nggih? Nambah kula nggih, nek nambah ping pindho abot mengke napa salat tarawih. Nggih. Sesuai kalian jumbo kalian tema wonten ing dalem menika masalah salat, ngreksa salat. Kula sampun kula waos menika hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu menika bentuk jamak. Hafadha mufradipun hafidhu ngreksa sira kabeh 'alas sholawati ing atase pira-pira salat nggih. Mboten sholawat nggih. Tapi napa Al-Qur'ane kan bacane sholawat. Terus pira-pira salatnya nggih kita ingkang sampun kita tindakaken ping pinten salatipun sedina sewengi 24 jam ping rakaate 17 sedina sewengi pinten waktu gangsal wekdal. Tapi sedherek kita ingkang wonten ing daerah mriku wetan Atambuan apa nika tesih mengikuti jejak-jejak zaman biyene sing dawuh mriku salate iki mung 3 wektu. Nah niku nggih kados ngaten menika nggih kita sedaya memahami ingkang wonten mriki ingkang sampun berjalan nggih gangsal wekdal. Maghrib, Isya, subuh, apa boleh? Zuhur, asar. Asar apa ngasor? Tulisannya asor ora asar, tapi wong Jawa biasane wis salat ngasar apa dhuwur. Arep muni ain muni ya wangel ngasar. Rumiyin Pak Harto zuhur ya ora iso lohor. Lidah Jawa ngoten niku. Memang ya, tapi Allah Subhanahu wa taala sampun pirsa niku. Oh, sing dimaksudke zuhur. Ning zamane Pak Harto mbiyen lohor. Niku. Pramila monggo kita senaosa kados pundi ucapan-ucapan kita ingkang lidah-lidah Jawa ingin menerapkan sak saesanipun sak lers-lersipun nggih makhrajul huruf wonten Al-Qur'an niku nggih mboten gampil. Nggih to? Eneng sing maca kha niku ora iso tenan. Ghairil saged mboten? Ghairil. Eneng sebentar ghairil. Ampun walad dolin. Ana sing walad dolin. Kon muni walad dolin. Angel
masa salat dari wong Islam kok rekoso men to ya. Ah niki nanti dikritik karo sinten Gus Bahak. Masyaallah jenenge salat tau direwani angel men to. Nah, terus menika wau pinten-pinten napa bacaan-bacaan ingkang nate kita mirengaken kita waos wonten ing Al-Qur'an. Napa wonten Iqra kan sampun wonten to? Awal-awal surah ingkang pendek Yasin wis gampang kuwi. Sijine menapa? Alif Lam Ra wonten to? Terus mulai Alif Lam Mim Ra. Enten mulai napa? Kaf Ha Ya Ain Shad. Teng Iqra kan wonten niku. Tapi kan ora digurokke ya Ain Sin Qaf diwaca asako. Kapan asake? Niki monggo kita wonten mriki nggih sampun dipun wontenaken mas Al-Qur'an, monggo kita dukung, kita ikuti gitu. Nek mboten digurokke ra dirungokne kancane, nggih mboten benerke rumangsane ya wis bener. Lah aku mati wis katang bola-bali ning omah. Lah sapa sing nyemak? Ya ora enek sing nyemak. Niku nggih mboten pas niku. Monggo wonten ing Al-Fajar nggih sampun wonten kathah ingkang saged nasehaken nggih. Mensohehkan wis bener urung to wacana aku iki. Rumen kula menika wau sedaya guru kula niku hafizil Quran. Nek wonten mangkuyudan, wonten badian, terus rumen dikhatami niku nggih disemak karo wong sing hafizil Quran. Insyaallah sampun teruji. Nek dereng nate disemak karo wong sing hafiz Al-Qur'an, nggih dereng teruji gitu. Monggo wonten ing dalu menika kangge mengawali kita nawaitu bismillah mugi-mugi wonten perubahan-perubahan anggenipun kita nindakaken agami kita Islam menika wau. Saking kula mumpun cekap semanten monggo kita akhiri kanthi wawasan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.